Monggo Mas Ricas, Mas Priyo. Monggo. Mas Benjo, mriki Mas. Mas Wakit. Sewindoso welawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu bebojanku ati susah mong pengen ketemu. Reno wangi anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari among dek amel kang bisa nambani. Wajib, ini area wajib ya. Jangan main-main. Member kok. Dulu. Ini baru satu. Sabar ya. Aja sebelah wong bagus bojanku hati susah mau kangen seliramu spesial kanggo kompak selalu Mas Budianto Ledeng wayanganmu gara rindu hatiku Reno wangi anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari among sira kang bisa nambani Matur sembah noni Bu nggih
spesial kagem Mas Wardoyo juragane motor kang lenggah wonten ing Pangkalan Jati. Hak meneh. Area wajib. Serugi to nyanyi. Ya, Lorati 1 ya Mas Bor. Aja sebelah wong spesial kagem juragane puing Pak Deparno dan juga Mama Silpi. Mama Silpi. Ayo Raden. Rasa kagak cocok. Jebul kok iya mong samono katresnanku tanono nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanmu. Biyen mula aku lila ndika krama lawan priya liya pamujiku muga bisya bagya mulya langgeng salamiya. Nggih matur sembah nuwun. Bose Sukolaras, monggo kembali. Ayo. Masih. Ayo ya sembar boleh. Aduh. Monggo Pak E. Ayo Mas. Tono bae. Oh, oh.
Sing iki. Bunda wau ngesake lagu napa? Bengawan sore. Mas kaprek hae. Siap. Hae. Bablaske bengawan sore, Mas. Masuk. Oke, siap. Dekasiku nyuwun pangapura kebrayane bisa mulya ngesliramu ora bakal cidra. Mas Kopral, ayo. Mas Kopral, ayo. Pak Kopral, ya Bu. Yuk. Ya Bu. Wes prasetyo ing janji kang suci ing lair terusing ati. Ya Pak Kopral. Buat bundaku yang cantik lagunya apa lagi bablaskan apa niki? Ayo. Runtah. Oh ya beda genre. Tadi ada Mas Medi minta lali janji nih. Ya, Udah bablas. dibayar 50.000. Kagem Mas Rica semenika lali janjine. Siap. Oke, oh Mas Ri belum bayar. Urung. Belas. Neng ping dereng kenyaman kaya sore sasaya kelingan. Bosku. Di bonus. Tak sokong. Api, aku berlayar.
Dibablas. Bablaske sakit rindu. Bablaske sakit rindu. Es kono. Ning pinggir Bos Genset HE. Bos Genset HE. Ayo. Ayo. Oblok. Apa mangari sedino rasane sawindu. Wong sabar mesti kelakon. Wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak waduh pion kaya wong kemplong bapak niko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngenteki sawah ngentekne kampung apa cepetan aku ora teko Mas Ricas enggak HE. Lah kudu HE no suwon ya. Kowe gendang karo wali moli lewo bisa ketemu wong ayu kandilanku. Ayo Bos Ali. Godo ati. Terima kasih. Rinten Artono. siang dalu. Lewonge adikku antuk jambi tak gendong kemana-mana dadi ati sawiji Hanadian ado tak ngeloni iki nggone rini Dur gayeng. Bu Bos nggak ngerti lagune Mas. Pokoknya HE ngono. Pokoknya jare kon ngene bae. Judule kandhani kok.
Ayo Mas Cas, entek. Sabtu pandito ratu ya yo mung sliramu ndatya ing sisiku Mogi Gusti lilani terus aku bakal digawa mati ya yo Ayo, monggo Bu monggo. Yuk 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 yuk. Bu Yati. Aku kelingan gubuk nae biyen Bulir Bapak Asri sedang ramu. Ora bakal lali. Bubuk kae kebastrito tengah wengi nganti gagatrino
buta tengah wengi nganti kakak rino. Anjir, sampun Pak Egi matur sembah nuwun. padahal niki Berkah derek rampung lho, Pak. selalu. Istri Kuncaya Lopers niki. Jane ya jek ono ning ora apa-apa. Nggih. Istri Kuncaya Lopers matur Pak sembah niki pindah nuwun. wayangan nggih, Pak. Nggih. Nggih. Catatan Iya. Matur sembah nuwun, berkah sembah selalu nuwun, Pak E. Bapak Ibu. Nggih, sampai ketemu kembali nggih. Monggo. Monggo, Mas. Semangat semangat semuanya.